Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini saya sambil kerja ono di pabrik Apache CTI Bakalan. Lah saiki iki aku kate ndelok sarang burung sing jare aku aneh. Soalnya apa iku? Terbuat iku teko watu. Ngumpul dadi siji ngono. Saya kena dhuwur ku. Oke, kaget ayo. Iku. Oke. Ayo langsung disimak ae. Cetot. Oke. Itu tangganya sudah siap. Singkatnya menek-menek. Mano apa jo cong lo? Ayo di sana. Mana apa? Kakek tak tahu, Jong. Mana apa, Mana apa? Oke, persiapan. Iya naik atas ya, Jong. Jadi sih. Iya. Tahu mana apa? Oke. Hop. Lah karenya udah ngedok. Hai betek, juri betek. Oh, istri telepon. Bener, WA orang paper, Jong. Oh, Ayo. Oke, ini sangkarnya. Diogrok dah. Oh, ajurno wis. Ngono tak kono ayo. Ojo, Cong, ojo diajurno, Cong. Ayo gak ono anu. Lo ono, Cong. Aduh. Ya ora kena nomor lho, nomor. Ono ta? Ya pakai to. Malam iki keluar, Jong. Ya lek anu pinggir wetan, pinggir kulon. Anu cedul lo. Wes, Cong, paten, Cong. Iki para pembantu. Lek iki wong. Gak cukup wong siji. Ini, Mas. Oke. Sing ketemu Mas. Sogrok. Wah, saya wadan di. Kok ono pucul Ono apa sih? coklat. Walet tadi. Yo. Loh, coklat kayak gemak iku lho. Gano men. Biasanya ayam, burungnya lagi main. biasanya beduk iku aku ketok metu. Nek kono yo tunggale iku di Sapam 99%. Oh, di trapu kono tunggale ngono ane. Lah ya mana apa? Tanami mana apa? Coklat kok kayak gemak. Iya, Dik. Kwek ngono. Tutu toro. Oh iya, kayak krek ngono. Toro paling. Lapo toro. Balik kayak gendeng kan lah. Toro ta. Toro kudu buku bone, narok iso na toro. Oke, tak kira metu manuke. Biasanya beduk metu. Aku mau tak sokrok kan. Sementara zong burungnya.